tangan yo. Pene. Alah. Gede nek iki, pakane nih. Golek pakane. Cek nek. Gurung, golek tambah nek. Gede nek iki. Wah, suwet tek lar kene. Ngono kuwi lho. Arek kamu enggak apa-apa kan bisa iso. Gede nek iki. Heeh. Hah? Ora kuat. Kuat. Engko jadi paksa. Apa? Kira apa? Lah pancing mau dadi. Oh, dadi. Hah? Wis. Ini. Enggak. Gue dolan iki. Kena iki. Ditarik. Apa tenan nih? Kuat. Heeh. Wih. Gede. Gede. Kayak dipaksa kok nganu gitu bengkang pancing iki. Ketok ya kuwi. Wis kena iki. Wong garek metune. Nembang kok lek. Hah? Lek di ngene ke bukno. Walah, gede tenan iki. Ulute iki. Iki Kecil lambat iki. Nek dipaksa engko iki nek bengkang kok. Gede tenan iki. Guys. Wah, dipaksa nganu bengkang iki. Oh, alah, bengkang iki. Ojo ben ngene. Iki lho engko tak tarik tak kendori sik. Heeh lah, ben tahan ae terus. tak ki gua hanggu lho. Iki lho ditarikne iki, ho. Kok bulus nek. Bulus. Yo ora mlebune kon ndi sik bulus. Boleh ketek ya. Wah. Kena ora kuwi. Kena. Tahan terus. Titik lagi lho lek. Hah? Titik lagi. Udah Gede. dah
sampai cili ya Allah. Cili. Malah cili. Kirain gede. Ah.